Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpun ngantuk Bapak Ibu. Aku wis ngantuk. Ait mang rungon klontek sepunten nggih. Nggih. Bengi iki main nang dusun Sumber Gondang. Hajatanipun sedekah bumi. Lho entek. Nek iso aja sampe lali saben taun dimeriahno kaya iki. Galek to ora oleh. Oleh resik alhamdulillah saged ngibur masyarakat Sumber Gondang. Nggih lho sampe lali Mbah. Mulane sing ayo nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci. Wesoh tenan. Boleh soe. Godhong warulugur siji prawan Sumber Gondang ayu tur pinter ngaji. Langsung medune selambang. Islam ayo medune langsung ya. Boleh. Islam agamaku, Al-Qur'an panutaku, Ka'bah yo kiblatku, wong mukmin sedulurku. Ayo para umat, ayo padha sing eling, bumine wis gonjing akeh manungsa imane miring. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Astaghfirullah al-azim, sallallahu ala Muhammad. Astaghfirullah al-azim, sallallahu Muhammad. Ayo bergoyang. Masih bersama Anggun Wijaya. Ada Zia Audio Motor, thank you, terima kasih. Islam agamaku, Al-Qur'an panutaku, Ka'bah yo kiblatku, wong mukmin sedulurku. Ayo para umat, ayo sing padha eling, imane wis gonjing akeh manungsa miring. Astagfirullah al-azim, sallallahu ala Muhammad. Astagfirullah al-azim, sallallahu ala Muhammad. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim.
mendung mentiung nek wayah jam papat beberen keloso amit sewut dulur kawula menawi lepat nyuwun gunge sedekah bumi ngono cak aja dilalekno iku kebudayaane nenek moyang kita tujuane nyuwun nang Maha Kuwasa supaya slamet ora ana itu ana sing ngarani cak iku slametan ora ngenal wektu papan lan panggonan ayo matur nuwun peparinge pangeran mugi-mugi dusun bergondang mora sandang lan pangan entek Mbah langsung didukne Mbah entek rongonku pisan wis kangen ati Mbah sak teka-tekane engko mbek ngetokno mendesuk rongonku entek Mbah tenan engko timbangane langsung dirungokno wong Palang sampean ngenteni aku dilukno sekarang langsung Mbah siaran langsung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, sohaji sepuh ingkang kinurmatan, para kiai, para alim ulama rinten lan dalu sinanding kitab Wahyu Ilahi, para pangembane praja satriyane negari inggih punika panjenengan Bapak Puspika Kecamatan Bluluk ugi Pak Polsek utawi Pak Ndarame nggih panjenenganipun Bapak Kades Desa Sumber Banjar
kalan poro masyarakat dusun Sumber Gondang. Sepisan monggo kita sareng muji syukur ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula lan panjenengan saged makempal manunggal wonten ing mriki papan. Nggih kaperluipun wonten hiburan Anggun Wijaya ingkang ngibur panjenengan sedaya masyarakat dusun Sumber Gondang. Kaping kalihipun selawat salam kita aturaken wonten ing ngarsa panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya sebagai ketua Anggun Wijaya, kalau ada tampilnya Anggun Wijaya awal dan akhir, ada kilapnya, saya sebagai manusia biasa kebanyakan kesalahan. Pramila wonten ing dinten menika wengi menika kula nyuwun ngapunten sakata-kataipun dumateng masyarakat dusun nggih menika Sumber Gondang. Hadirin yang berbahagia, inilah akhir penampilan dari Anggun Wijaya. Siapa MC yang satu mengeluarkan Mondeso ya panjenenganipun som kacung dari Sumber Gondang Mas Robi. Ayo Mas, rungon gontak Mas, dibantu ini Mas, enggak. Kula ten mriki mawon. Oh ngono. Lah kok singitan ngono bocah piye kuwi. Oke. Yang pertama ada Ning Ardi dan Ning Ria dari kawasan Jombang. Sapa? All artis, Mbah. Oh, Kesuwen. artis. Oh, iki cah Jombang gitu. Iya. Iku asalnya Jepang, Mas. Lho kok bareng gerudukan tak bacok anggal loro. Kesuwen. Oh, alah geruduk. Langsung all artisnya Anggun Wijaya. Bom. Pola antike ya. Antik-antik kaya golekane sing Masuk. ayo baris. Nek baris bokong tak tepang anese tiba. Baris. Siap. Ayo dong. Ayo dong. Satu persatu nembang ya kena. Sikilmu lo ngidaki lo. Waduh. Ayo. Masih kita artis Anggun Wijaya. Jos. Ayo Robi. Joget Bi. Jos. Ayo dobo. Ayo bisa do. Sikat. Ser. Ayo. Jos. Oke. Barisnya sing tenanan mencol kabeh. Ayo gede-gede. Masih bersama Anggun Wijaya. Ada Jia Audio Mater. Thank you, terima kasih.
Anggun Wijaya. Ayo dok, golane sekop-sekop. Becut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen kira bisa bayanganmu wis mlebu pikiranku ya ngene rasane kangen pengen waro dheweke kok bisa aku nyanding sliramu dewang ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem dek manis dok kangen iki bisa mari tak suwun rina lan wengi dadi tangga kangene ati iki bareng-bareng Anggun Wijaya. Oh, dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe ayo dok tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk lali janjine kandhane alasane makalake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko oh alah lho arung entek kabeh janjane lunga nang nganti gelagatmu saja Yupriyani ati
hadirin yang berbahagia, itulah tadi penampilan yang aktif. Saya sebagai Ketua Anggun Wijaya, kalau ada kesalahan hari ini, saya manusia limrah titah sakwantah kebaing salah pramila dumateng masyarakat dusun Sumber Gondang. Mugi panjenengan sedaya saged ngapunten sedaya kelepantan kro Anggun Wijaya ing wengi menika. Saking kula matur sanget dumateng sedaya masyarakat dusun Sumber Gondang. Mugi-mugi Anggun Wijaya selajengipun tetap jaya di udara. Saking kula matur sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.